Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah dari ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ila harad Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila harad Nubshabil maqlam Sultan Ali Ashabi Hasan Ali Shadi wa ila harad Masjidina Abu Rafi Hina Maulana Al-Hakim Muhammad Lutfin Ali Nasim khususan Syam Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya إلى هذا المشايخ أستاذ معن من والدينا خصوصا مشايخ دار التوحيد الإنسانية وإلى حضرة صحبة الكتاب من الغافلين شاه الليث نسأل محمد سمرقان وصولهم وفرائهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa ta'alina min barakatihi bit-tarain amin. Wa anil Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala qala dawuh sapa Hasan ing dawuh mantai sapane wong iku nangkala ngleh sapa man ilaika maring sira hatisan ing omongan pala mawara sira ana ing Sulaiman iku yen kulo ngleh sapa man ila ghirka mang saliyane sira hati saka ing omongan sira. Warwan dan riwayatkan Umar bin Abdul Aziz anna ustuna Umar iku dakhala mlebu sapa Umar iku dakhala mlebu Ali ing atase Umar sapa rasulun mulana fa zakara mongko nyebut sapa rasulun indahu ing dalem satinge Umar rajulan ing mulana angkala nuli dawuh la maring Umar la maring rajul sama Umar insya dalam karep sapa sira nazarna mau angan-angan sapa ingsun fi amri ing dalem perkara sira in kun talamun ana sapa sira iku kadiban iku goroh panda mangko dai sira iku min ahli hadhil ayati terus sangking golongane ikilah ayat inca alaman teko kuwi sira sapa fasikun wong fasik pinapa ing lawan gawa cerita fatabayyanu mongko nyelidiki sira kabeh wen kunta namun ana sapa sira iku sadiqan iku bener anta mangkolai sira iku min ahli hadil ayati setengah saking golongane ikhlas ayat hammazim masya'in rupane ayat hammazim masya'in binamin hammazin mung sing fitnah masya'in tur tansah usaha binamin kelawan adu-adu wan setan menggarap sapa sira afauna mongko ngapura sapa ingsun enka sangka sira mongko nuli matur sapa rajul al afwa ya amiral mukminin al afwa nyuwun ngapura kula nyuwun ngapura sapa ingsun ya amiral mukminin duh amiral mukminin lautu ora badhe wangsul sapa ingsun ila midzalika maring sepadane mengkono-mengkono perkara sing sangka ila midzalika maring sepadane mengkono-mengkono omongan. Dene watake saking Hasan al-Basri rahimahullah taala padane dawuh sapa wong sing ngeleh omongan marang sira iku sira supaya ngerti yen wong iku bakal ngeleh omongan sira marang liya. Den critakake Sayyid Umar bin Abdul Aziz panjenengane den tamoni siji lanang. Nyebut-nyebut wong liya ana ing ngarepe. Nuli Umar dawuh, yen sira karep, aku arep angen-angen ana ing perkara sira yen sira goroh terang yen sira iku wong sing patrangane ana ing iki ayat inja kum fasikum binaba'in fatabayyanu yen sira iku wong fasik yen sira iku wong kang temen omonge sira klebu ana ing ayat hammazim masya'in binamim yen sira karep ingsun iso ngapura marang sira wong mau nuli matur kula nyuwun mangap
Eh, nyuwun mangap. Kula nyuwun mangapunten ya marang mukminin. Kula mboten badhe wangsul kados punapa ingkang kula aturake. Wa an Abdullah bin Mubarak annahu sunnah Ibnu Mubarak. Wala yudawah sapa Ibnu Mubarak. Waladu zina udai anak zina iku layak tumu ora iso ngumpetake sapa walad al haditha ing aman. Wadul hasabi udai wong sing duweni kedudukan yang kaum ing dalam kaum dul hasab iku layu di ora iso ora gelem nglarakake sapa dul hasab jarahu ing tangga dul hasab. Ya ning ngersake sapa Ibnu Mubarak. Alladzi utai wong layak tumu kang ora iso ngumpetake sapa alladzi ahaditsan nasi ing omongan manusa kaya msilan usaha sapa alladzi minami manzik lawan adu bahwa mangko iku utai alladzi iku wa zina ana zina wa inna ulan stuna alladzi iku lam yakun lamun ora ana sapa alladzi wa zina iku ana zina la katama mau yakti mumpatake sapa alladzi al-haditha ing omongan wa da'i kita iku mustakhrajun iku tentokake min qaulillahi saking dawuh Allah taala wa ba'du hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin atim mudallim ba'da dzalika zanim yakni ngersake sinten Allah al-walida ing Walid ibnal Mughirah fa inna kana sunni Walid bin Mughirah iku kana ana sapa Walid iku ta'anan iku ahli nyacat yang si terusaha sapa Walid bin Namimah lan ajadun manna intor tansah nyekah lil khairi mareng lakukan bagus yani ngersake cendana Allah al khaira ing lakukan bagus minan nasi sangka menungso muadatin tur ngliwati wates asimin tur akeh dosane yakni ngersake cendana Allah asen ing wong sing ahli maksiat fajirin tur lacut utulin tur keras lakone pada zalika ing sausen mengkono al-madgur zanimin tur banget jahate yakni ngersake senda Allah man ing wong fi kang iku ing dalem man hadza utawi iki al-madgur kullu yuskabana hadza fa mengodai man iku ta'iyun iku aran ta'i wa ta'i udai at-ta'i waladu zina iku azina. Ya kada hal iku emang kene tafsir wala dawuh sahabat dan mufassirina sebagiane ulama tafsir. Wallahu a'lam bishawab. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.